saiki aku moh ya wis kabeh iku ora perlu digetuni janjiku biyen aku sagung ngenteni lan aku omongku dadi kancane ora kerna pacare iso kene adine kendakane ora nyonoman sampeyan sabar ngenteni ya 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 tresnomu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe apa ngapurane andong tresnomu bojoan selawase yen mulo sliramu wis tak aturi boleh bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo nanging piwat kabeh iku wis kebaca baratku pun ra bakal dadi sego amono ketungku iki tanpa ngomong ngerti ngono mas lamaranmu ra tak trimo kabeh iki ora perlu digetuni janjiku biyen aku wegah ngenteni Weyo kena bawane tak enteni rajane ya mesti sabar andong tresno bebojoan selawase andong tresno bebojoan selawase Ada Mbak Jamila. ayo Mbak